Cak sing bisa diarani bocah sing bejo. Duwe keluarga sing lengkap lan keluargane berkecukupan. Kecilik kabeh Keinginane mesti keturutan. Dadi pas Irsa wis gedhe, Irsa dadi bocah sing jendel. Seneng lawan. Ing sawijining dina

itu kan? itu apa? itu apa ini? itu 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 halo mbak Ti kamu mau ya? mau bayar ke Wifi? oh iya bu duitnya yang mana? duitnya yang di luar meja oh iya bisa ya mbak? iya bu So, bayar di Oke. Hati-hati Tapi duit sing diweh ning Irsa malah nggo bayar paket.

Anggur sedulur sepuro bapak ibu mau ay. Saja ya mau nuta. Assalamualaikum. Pak Bu, aku minta maaf ya selama ini aku seneng lawan jadi kandani ya Iya dok, tapi kita jadi balen nih ya lagi seneng kuwi. Jadi Bu Pak. Pesan moral, nerapake tata krama ing panguripan saben dina kanggo nyiptakake keluarga sing harmonis lan ayam tentrem ini anak seng sama di manda yo seng baik dia paket dia sih masih dingin kok ora teko-teko yo ora tak berisan lo aku